Aku pancen wong sing tuna aksara, ora bisa nulis, ora bisa maca, nanging ati iki isih duwe rasa tresna kaya tumrape manungsa. Aku pancen wong cilik ra kaya raja, bisa mangan wae aku wis trima, nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin satenane pengin kandha. Pupus godhong gedang ajang pincuk saiki wis ra kelingan, piting bringe garing mbok apusi awakku yo nganti kering. Laras godhong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan, tiwas ketiwasan melu nandur tresno aku ra